Undangan apa iki, Ndra? Rapat toprak. Nuwun ya, Le. Iya, Pak. Toprak ora tau tanggapan kowe nek nganggo rapat biareng yo apa? Bos, dibuang sing bener. Dibuang sing bener, apa tak viralke? Gede. Ora sah. Ora sah piye to? Niki undangan tinggi jenengan. Ora usah, aku wis ngerti kok, Ndra. Wong acarane rung kelakon kok wis ngerti. Lho, kuwi undangan rapat ketoprak mengko bengi jam 8 ning aula to. Nggih. Lah iya, aku ki wis ngerti. Wingko agendane bahas ketoprake arep pentas meneh. Jenengane kaya dukun Dede. Oh, kene we calon kompresor. Kompresor. Komposer. Ya. Dalu menika panjenenganan kula sampun nglempahaken wonten aula. Awet wonten bab ingkang badhe dipun rembak ngenani ketoprak langen ngudi guna. Kang, ya lagi rapat ngerti ora to jane? Nggih ngerti wong kula ya karo ngrungokke lho, Bu. Oh, lah. Ini to, Bu. Kanjeng Ratu kali nyamat wanita kang angu jiwat tau gawe kire jagat nalika tukis rungkat. Saderengipun kula ngaturaken kabar gembira perlu diketahui warga kampung Riwi bahwasanya saat ini Kanjeng Ratu Kalinyamat sudah ditetapkan sebagai pahlawan nasional. Berarti sing dilakoni awake dhewe mbiyen mboten sia-sia nggih. Nggih, Mas. Kula niku melu bangga. Emang sing marai dadi pahlawan nasional ki mergo pentase pijet kae. Semuluk-muluk. Dot. Sulingku gorene. Iya. Nah, berkaitan dengan itu tadi, maka saya kumpulkan di aula ini berembuk masalah kegiatan ketoprak langen ngudi guna yang akan dilakukan. Kanjeng Ratu kali nyamat pejuangin Nuswantara nadyan dika mung wanita dika kusu maning bangsa. Pelantus. Jadi kula Pak Kliwon kali Mas Bandi menika gadah niat gelar pentas melih. Nggih, idep-idep syukuran. Ning nek jenengan sedaya sami sarujuk. Kula cocok, Pak. Lakonnya nggih Ratu Kopi meleh, Pak. Nek bab lakon mungkin kersane Mas Bandi sing ngawogan. Lakune sedaya sarujuk riyin. Kula cocok, Pak. Sanese Nek ketinggalan niku pun sarujuk sedaya, Pak.
Mau niki sing dibahas niku pentase njing napa? Lakone niku napa? Terus dablukane mungkin do napa ngoten. Ati niki sedaya sarujuk nggih. Pun. Menawi mboten wonten interupsi, pembahasan dilanjutkan. Apa Mas? Kula cocok, Pak. Mas, kowe iki kan ndek mau umur cocak cocok. Nek interupsi iki apa ngono lho. Dadi moderator iki gen ra bingung. Maksude kula cocok nek pembahasannya dilanjutke ngoten lho Mas. Oh, maksudmu ngono to. Ah, monggo. Nggih. Mas Bandi, monggo dilanjut pembahasan masalah pementasan dan teknisnya. Nggih. Sekian dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Loh, kok durung bubuk to, Le? Terus rencana pentas ingkang badhe dipun gelar mengke temanipun tasih Kanjeng Ratu Kalinyamat. Oh, dadi mboten dibaleni sing biyen nika, Mas. Boten Bu, namung tasih wonten kaitanipun. Tapi ratu kopinya tesih enten to, Mas. Enten. Sing penting kita tetep kula to, Mas. Nggih ngaten. Nah, nek niki kula cocok, Mas. Cocok ora cocok iki harus cocok. Nek nang pementasan iki Ratu Kopi ra muncul ya ora ketok. Kaya apa? Ya kaya cengking. Kula ngertos, kanca-kanca menika sami semangat anggenipun nanggepi rencana pentas menika. Namun saderengipun ngrembak perkawis dapukan utawi casting, prayoginipun ngrembug produksi riyin nggih. Produksi Rapat produksi. sing tak takokke iki Pak Demu Bugang. Rapat produksi kaya pengusaha wae. Lambe Pak Bugangi nembe rapat produksi. Rapat produksi apa? Rapat produksi toprak. Ketua produksi Pak Yusuf nggih. Cocok. Sudah. Produksi ki apa ndi? Produser Pak, sing bertanggung jawab kalian segala keproduksian, termasuk patus ragat. Ya ora apa-apa, ning wakile Pak Kliwon lho ya. Oh nggih, monggo mawon. Pak Kliwon terus pundi? Oke, siap. Lajeng sekretaris Mbak Mintul, bendahara Bu Siti kalian Mbak Iis. Ya ini ganti cocok. Lah kula dadi ratu kopi lho, Mas. Kowe iki gayamu ngrangkep. Dadi selain ke dapur dadi ratu kopi, lah kowe iki ya bertugas sebagai bendahara. Main dulu oke? Nggih, Pak. Nggih. Lajeng divisi penggalangan dana Mas Kabul patus sponsor Mas. Kali ngiras pantes promosi nggih. Siap. Dekorasi Mas Darso. Lek. Tugas lho, Lek. So. Bukan. Lek. Bagi tugas sebagai dekorasi. Oke, Pak. Oke. Bapak ya. Penata kostum Bu RT nggih. Nggih. Ning kula digoleki kanca lho, Mas. Sing lanang. Oh, nggih. Anu, Lek bukan nggih. Napa? Penata kostum ngerencangi Bu RT. Wah, ampun kula Mas Badi. Kula gathuke kali Bu RT ya genah raklop. Tur niku mengke genah geseh. Bu RT niku soalnya mboten iso manotaran kula. Kang, kudune kowe iki manut Bu RT. Wong Bu RT iki penata rias. Kowe lak mung asisten. Ana nggur manut tok nggih mboten iso no Bu. Ae mani-mani do kula.
Anu mawon Mas. Ganti sing gampang diatur mawon. Ngoten niku jenengan ngarani kula mboten iso diatur. Ya tangel tenan kok. Lah wong kene sing juragan we ngandani tobat kok. Nggih. Anu, nami ngaten mawon. Mas No ripun? Nah, cocok. Cocok lho nek niki. Nggih, cocok nggih. Lajeng penata musik pun pasrahaken Mas Gondrong. Nggih. Aku tak ndelok rapat yo, Le. Apa tuh didelok? Wis hotel TV. Bapak pengen ngumpuli dulur-dulur kene. Sapa ngerti dijak main toprak. Oh, bapak iso main ketoprak. Lah aku nyepeleke bapakmu. Bapak mbiyen zaman nom angger pitulasan, bapak yo melu ngetoprak karo Pak Dimu Bugang. Terus Om Bandi, Pak Dul, Pak RT, Pak Kliwon, Bu Siti. Dadi apa, Pak? Ayo macem-macem. Bapak kuwi seringe dadi senopati. Senopati Omini. Mas Gondrong siap nggih? Nggih, siap. Sandika. Instruksi Mas Bandi. Nah, harga Aginda apa meneh iki? Monggo pripun, Bugang. Ngeten Mas, di dalam pertunjukan ketoprak yang namanya musik itu kan mengandung unsur yang krusial. Lah, ngomong apa? Bisa dibilang peran musik itu sangat vital. Krusial apa vital? Yo loro-lorone, krusial dan vital. Tak nggih ngoten ta, Mas? Nggih. Lajeng kersanipun ngeten Mas, gandeng musik niku sangat krusial. Krusial dan vital. Nah, maka dari itu Mas Gondrong sebagai penata musik niku kan nggih butuh asisten yang mendampingi dan yang paham ilustrasi Mas. Nggih, lajeng. Nah, gimana kalau saya mengajukan diri untuk mendampingi Mas Gondrong sebagai asisten musik? Ribet. Ngapunten. Halo, Pak. Mas Kabul. Sampeyan iki piye to? Tak ajak rapat koordinasi kok malah ra teko iki kepiye? Wah, ngapunten, Pak. Wah, kula niku ajeng mangkat lho malah gremes niku. Tur nggih niki pas bareng enten pertemuan toprak niku. Toprake sapa? Biasa, Pak. Toprak amatiran niku lho. Wis kakean rembukan ning ora tau tanggapan. Maksudnya toprak kampung Riwil. Apa arep main to Mas ketoprake? Oh, nggih, Pak. Namanya dereng jelas niku. Oh, lah iki wae. Iki wae sing mbok garap, Mas. Digarap pripun? Nggih semi sinematik Mas Gondrong. Dadi to kekuatan gamelan dipadu kalih warna permainan suling kula. Wes yakin mengke kena nges. Anu, Kang, sorry. Bukannya aku ki merendahkan kualitasmu. Tapi kowe kuwi keistimewaane. Kowe nek dadi pemain dapuk dagelan. Mulane tak jaluk kowe tetep fokus dadi dagelan. Jenenge wong seni niku nggih butuh eksplorasi, Pak. Nggih butuh tantangan yang baru kula. Pokoke kula mlebet teng tim musik. Kula yen kon main wegah. Sekian, terima kasih. Selamat, kita akan bekerja sama.
Nyumbang. Ya, pokoknya sampeyan ngomong karo pengurus ketoprak kuwi. Yen aku arep ngragati pentas ketoprake. Maksudnya niku ajeng dados donatur ngoten. Ya wis donatur ya oleh, penyumbang dana ya oleh. Terserah bahasamu apa. Intine aku iki wong sing isih peduli karo seni budaya. Oh, nggih, Pak. Nggih, dados mekaten sinopsis utawi ringkesing cariyos dene dapukanipun taksih sami kalian Dyah Puspa Jaradri rikala semanten. Dadi kula tetep dados sasi nggih, Mas. Nggih, Pak. Namung kahananipun benten kalian sasi rikala semanten. Lah sing dadi Ratu Kalinyamat sinten, Om? Ngaten Dek Pandra. Dapuan Ratu Kalinyamat sementara tasih dereng enten. Mungkin sinambi proses mawon nggih. Kula kinten rembukan ing dalu menika cekap rumiyin. Mangke babagan latihan kersanipun kula share wonten grup. Mekaten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Pak. Bapak omahku piye, Ndra? Boten sak. Tak gelem ngomah mawon. Kok Bu,